hari mame Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, para matur dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh, Bapak Lurah, Bapak Dukuh rikala wau nggih panjenenganipun Bapak Umaruddin Masdar, panjenenganipun Wakil DPR Provinsi Daerah Istimewa Ngayogyakarta ingkang sampun kepareng rawuh awit sampun derek panjang kuyung wontenipun gelar budaya Ringgit Purwa wonten ing dalu punika. Ugi dumateng ngarsanipun Ndara-ndara wiyaga. Wah, gumiyak banget. Ibu-ibu sinden, mbak-mbak Waranggana wis sedaya sengkuyung guyub rukun sae. Lah jimbun nduk karo ngendikane panjenenganipun Bapak Umaruddin Masdar rikala wau mbok menawa dina iki ana ing Desa Njaten nganake tanggap warsa utawi mengeti 1 Muharram sing diarani Suran. Hayo mak ya wong Jawa iki kudu nguri-uri kabudayan aja mangsi ilang kabudayane. Ayo ya sak kamat-kamat iki direnggengake ya ana panjenenganipun Mas Kiswan, ana panjenenganipun Mbak Ayu Purwalestari ya supaya kabeh iso paring panglipur dumateng ngarsanipun kadang warga masyarakat ana ing Pedukuhan Njaten. Ayo mak ya nek nimbali panjenengan iki ya nek gelem sambatan ya mesti ditimbali meneh sesuk. Ayo nek awake dhewe ya kudu ening sambatan ambek ndara-ndara wiyaga kuwi sesuk to. Nek ngangsi etok bensin 1 liter ora entuk. Ayo nek yo mau ora ngepit ateges ngebul. Ayo ya wis iki awake dhewe ning kene rasah kesuwen wong iki mulai lekas ya wis jejer ya sekewengan iki panjenengane Mas Kiswan, Mbak Ayu Purwalestari ya wis rawuh
Ki Waranggana Dedeng Kota almarhum panjenenganipun Kisena Nugroho keparang rawuh nderek ngregengake anggone awak dhewe gladi ringgit purwa nang bengi iki hayo. Ya sematur kanca-kanca Ndarawiyaga ayo dispoti. Klintang-klintang numpak andong ngepel klintang. Klintang Ndarawiyaga Ibu Waranggana do lali ya, Nduk. Iya suwe ra sepel kok mak ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting gayeng meriah. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Sugeng dalu Mbak Ayu Purwastari. Pripun kabare sehat? Alhamdulillah sehat sedayanipun. Amin. Napa nggih Mas Kesban pundi? Lah niki napa? Walah kok Mbok yo ngadeg nek sesuk ngadeg. Kula iki isih gagah ngene kok ya. Iya. Isih gagah. Wah, ganteng tenan. Ganteng nek yo masa kula nang dhuwure jenengan, Pak. Ora apa-apa ya karang bintang tamu ki yo ngono kuwi kok. Ampun bintang tamu, penggembira. Penggembira cocok. Kok ora bintang tamu mergane ngopo? Wah, ya ora. Ini penggembira ngendikane Pakde Gareng Semarang iki. Wae penggembira mboten bintang tamu. Lah nggih sami mawon to Mas Yuswan. Wah, jenengan iki kok bintang tamu. Kula ki mikir iki kaboten tenan e. Lah kok iso? Lah wong sakjeke ya di undang dadi ngene iki malah strese ngluwi nek kon mayang. Ora iso ya. Wong dek ning Karanganyar kaku ndelok ya gayeng kok. Karanganyar pundi? Sultan Rika. Oh, nika ora kudu. Ya wis tau to, Pak. Iya, ndereke Pak Rajikun iki. Ning Karang wis suwe banget. Suwe banget ya, Bu. Ya. Dek nang Pumbong ae wah ya gayeng kok. Nggih nika. Nderek marak sowan wonten Jaten. Nggih. Triharjo Pandak Bantul. Ngayu Jakarta. Ngayu Bagya menika acara napa? Tanggap Warsa. Suran. Oh, Suran nggih. Nderek memuji, nderek ndedonga mugi-mugi ing wulan sura menika kita tansah diparingi keselamatan. Amin. Nggih. Lan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika diparingi kesehatan. Rezeki ingkang lancar. Amin. Nggih, panjang umur. Tentunya. Nggih, tebih saking Rubeda nggih Pak Bu nggih. Nggih. Amin. Lancar e. Ya dongamu gentenan ya. Dongake lha kowe iki dongake aku ora tau e. Kaya nek dongake iki kudu diomongke ngono. Lah ya kudu diomongke ben ya aku ki tetep semangat. Leres. Ora kudu ngerti, ora kudu dikon rak ya mesti aku ki selalu mendoakanmu. Alah aleman lho. Apa iki nek nang kene? Nek nang omah piye Mas? Wes ngluwi Betari Durga. Kula ki wis wong lanang ya wis. Kula ki nek apa kajen ki nek nang jaba, Pak.
Lah pripun? Nang omahku ya wis jerengi ya umbah-umbah asah-asah. Waduh. Nek ngono kuwi iki po ya kewajibane wong wedok, rak ya ora to? Ya bener kuwi kewajibane wong lanang. Ya ora kewajibane wong lanang ngendi sik selo ngono. Gandeng awakmu selo terus ya wis ra apa-apa. Lah kowe iki ora selone ya nyelanu gawe masalah wae. Lah aku ki selo lho. Selopo. Selo sithik wae dioprak-oprak. Ngeten Mas Kiswan. Pripun Pak? Ngeten. Nggih nggih. Dados sedaya niku kewajibanipun piantun kakung. Oh nggih. Nggih. Neng satu syarat. Istri niku kedah nderek dawuhipun piantun kakung. Nah, kuwi. Ning sedaya dados kewajibanipun piantun kakung. Contoh. Nek napa? Mbah-mbah niku nggih kewajibanipun piantun Wong kakung. lanang nggih. Mliwet niku nggih kewajibanipun piantun kakung. Sampeyan iki mboten sak basa. Wong ya sepuh Ya sampeyan. ora apa-apa, wong dibasani basa iki ngajeni awake dhewe. Basa iki terus perkewuh. Sik tak teruske. Oh ya. Mbah-mbah dadi kewajibane wong lanang. Siap. Mliwet dadi kewajibane wong lanang. Golek dhuwit ya dadi kewajibane wong lanang, diwenehke bojone. Ah. Ngoten niku. Kabeh keperluane wong wedok niku dadi kewajibane wong lanang. Wah, Pun paham ya? Neng atur kula sing ngarep wau. Istri niku kedah nderek dawuhipun sing kakung. Ah, ngayal to. Ora Contone Apa contone? Contone sing kakung sing kerja kesel nggih. Nggih. Nah, niku terus Bu tolong gek wedang lagi. Nah, Sendika dawuh. kudu sendika iki. Sendika soalipun ibu niku kedah manut kalih sing kakung. Nah, kuwi. Ane masalah iki aku ra awakmu ki nyambut gawe bareng e. Lah ya niki wajibane Nadianto kesel kaya ngopo? Kuwi wajibane wong wedok ki ngladeni wong lanang. Wong lanang. Ning wong lanang segala-galanya menuhi kebutuhane wong wedok. Nah. Ngoten niku. Iki nggih sampeyan asline belani sapa to? Lanang apa wedok? Jare Belani jenengan ya? kudu memenuhi kebutuhane wong wedok. Nah. Wong wedok. Ning wong wedok manut dawuhe wong lanang. Nah. Lah saiki Kon mbah-mbah ya kudu gelem. iki dasterku suwe. Nah. Kok mbok jarke wae? Tak jarke ya, kowe tak dawuhi takon Ngapa? tuwa. Lah sing putri kudu manut kalih sing Manut. kakung. Nanti Lah ya nggo dhuwitmu. Wong kono ki pemikirke aku. Pak kono ki suwe-suwe ya tong tok nengke wae kok. lah ya tak nengke wae wong iso tuku dhewe kok. Lah duitku tak keke kowe kabeh. Kek aku kabeh. Heeh. Heeh. Ane rokok aku. Nah. Lah ta? Mangan melu aku. Nah, Oh, piye? Wih. Bensin aku. awake dhewe iki mangan melu para tuamu Panggepe sok gagah mangan melu aku. Wis nek nang ngarepe piyayu kae sok gagah. Iki mau Ben ta yo ben ketok iki kaya merwira. lah iya. Ditepangke riyen Mas Kiswan. Nggih. Karo niki sedaya Jaya lenggah kalih para pamirsa. Nggih. Tepangke sing ditepangke napa? Jenengan niku saking pundi dalem? Oh alah niku. jantak Yo gedok. kok ya mau ki urung ditepungke kok ya. Tak kira kok nemake alip kae. Jurang grawah. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu nepangaken niki kula niku ala tanpa rupa. Nah, Ora Allah, pokoke ora Allah. Allah tenan. kula niku saking Ngambah Mulyadadi Bambang Lipura Bantul. Niki Nama. niki gene Mbah Lah, iki kula nggih tulisane Mbah Ngambah. Warsono. Lah ya Mbah Warsono nggone Saras kae. Oh, heeh. Nami kula Kiswan. Kula niku selain nampi bintang tamu nggih nampi tanggapan mayang. Ora kena. Mboten kono nggih. Ora kena monggo. Ora iso. Sesuk Mbak aku ora ditanggap genti. Cerak dalang ngono kuwi. Ora oleh. Ora kena. Lha iki mumpung promosi ya. Lah kok ki ngewangi aku. Aku. Aku ngewangi. Oh iya. TKT iki mau pane Pak Dalang nesu ki nang jero wis lunas. Wis. Dadi wis aman. Niki asal Ayem pokoke ayem. pun ayam pun boten pikiran. Wis ra pikiran. Niki bojo kula
Bojo tenan. Bojo tenan, mboten bojo etok nggih. Ora bojo-bojo Mboten namung tenan. bojo ten panggung. Apa ndemok-ndemok ngene iki sah. Sah. Oh iya. Niki Ayu Purwolestari. Riyen pidalem napa griyanipun Kulon Progo terbah. Terus kula colong, kula gelandang, kula gawa ten Bantul. Kok dicolong lho. Lah ya ora tak colong ya mbahmu ora oleh kok. Ya kuwi sing jenenge wong jujur Mbak Ayu. Jujur, Pak. Jujur. Lah nggih. Kali gedhoke niku nggih digedhok ben ra ketok sepi. Wis. Wis wae nekat iki. Wae lucu mboten lucu nggih. Wae kudu guyu. Nek jenengan mboten guyu kula mantuk. Ya jamane. Ayo karo bintang tamu ki abot e. Ning bintang tamu ki ora kudu lucu, Bu. Ora kudu lucu. Ora kudu lucu ya. Ning jaman saiki iki nek ngerti ana bintang tamu ki kudu lucu je, Pak. Lah iya makane ya diluruske bintang tamu ki ora kudu lucu ning iso maca situasi. Oh. Awak dhewe sowan mau medun mobil kula ki gandeng pengiritan. Pripun? Napa-napa kula tandangi dhewe. Waduh. Biasane ki nek bintang tamu ki numpak mobil ki nggawa sopir. Kuwi ra biasane. Kuwi ra umume. Lah iki ora umum kok. Sopire dhewe. Lah jane nganu to Mas Iwan. Pripun? Ya kabeh mau kabeh. Ya nggih. Nek dilongi nggo bayar sopir jane ya iso. Nggih saged. Apa ya ora nggawa sopir nek jenenge tok kele pengiritan tenan. Saking cetile kok ya. Ora saking cetile. Apa? Cicilane bank iki kok kurang ndak. Aja ngandhake cicilan bang ning kene. Alah biaya kene iki ya sedo utang bank ya akeh. Mun awake dhewe ora utang bank iki bang arep nyambut gawe apa? Ning nek diutang bank ora kena dolanan lawang. Non, Ora kena dolanan lawang. kok maksudnya dolanan lawang pripun? Ayo ndak kejepit. Wow, kejepit oh biasa. Lah lawang ki ana selote to nek kejepit selot dadi Wah, wis loro. ilang kabeh. Ya Lip ya. Kejepit slot ki wis. Kejepit lawang. Ora kena. Ora kena, judul ki ora kena. Sing ngono kuwi pokoke jangan menyentuh sik kaya ngono kuwi. Ya. Bakale ora apik. Ora apik. Pokoke judul ki aja nganti-nganti bapak-bapak, ibu, putra-putrane iki diawasi. Judul ki iso marai kacau. Nggih, wonten dalang sik kena Nek omah entek alas. dalang kena judul ya semaput tenan ya nggih. Betul. Ah kula ngalami. Iso baul tenan. Oh, yo yang sudah ya sudah. Ngono Terus, kuwi dadi yo. contoh. Saiki Golo. kahanan Bantul, kahanan Yojo kuwi ya darurat. Oh, darurat Maksudnya apa? darurat kelitih. Heeh. Kuwi sik nyemelangi kaya aku saiki nek lunga Iya. bengi niku kula wedi. Kudu nggo mobil. Kudu nggo mobil nggo montor. Iya. Yaitu peran peran orang tua itu sangat penting. Bahwa diawasi Leres. putra-putrane ini kira-kira jam 10 kok derek wangsul Ayo ditelepon. dipulai. Mungkin nek mboten purun wangsul colek saking kakak. Lah kok kejem banget. Kejem. Lah kok kejem. Ya maksudnya Ya, dileke diseneni ngono lho. Niki wae ketok enten pesen saking Bapak sinten Oh, wau? Bapak panitia. Bapak mau. sinten? Nggih, Bapak. pripun? Ya Kapurih nyekar. mboten Lah pripun? niki gegandengan niki mboten nonton sing jagi parkir. Oh, Pokoknya motor-motor keamananipun dipun Nggih. piyambak-piyambak tertibipun soalnya iki penonton bludak mungkin seprapat Nggih. jam meleh telung truk. Apa? Hah? usung-usung. Usung-usung wedi. Guru ki kowe. Lucu ya Yud ya. Aku lho, jare golek sing kaya aku ki angel. Kula iki rene iki bingung aku ki arep dandan kepiye awet. Wah iya wong bintang tamu kok kareng dalange Pak kula kudu dandan pripun sak karepmu. Ana dagelan kok wedi penonton ki. Iya iya Jawa wae bagus kok aku ngono. Engko dalange kalah bagus. Wah dalange dek sing enom ya luwih bagus. Wah, Pak Dalang iki ketinggal. Wah Kok anyar padha rene sampean. Nggih. Omeng 300-an kok. Nun 300-an. niki 3,5 juta sak sirahe. Kok sak sirahe. Niki wonten Pak Muditan mboten, Pak? Sakniki dereng wonten lah. Waduh. Digayeng keriyen nyekar-nyekar. Wah. Pun monggo to,
do kirim amplop sik ana isine apa Mbak Menang dolanan-dolanan apa nyuwun ngono lho. lagu menika saged dipun orek-orek kalian ana sisipane nek iso. Ora Ya Bu, sanggup to. nek iso ora nek iso Mbak, ya Lah dikei kok sisikan. nek iso, nek ora iso ya ora apa-apa. Oh, nggih. Wah iso di Lah sisi. ya syukur nek ana, nek ra ana ya tekoke. Wis gek nembang apa, Bu? Nembang apa ya, Pak? Sik kula goleke niki teng WhatsApp. Waduh, Pak Dalang nggih kangge wa to? Wah, bacah enom e. Weh, Gaul. mbok WA-ne jenengan tok keten WA-ne kula. Wah, nek Pak Kiswan mau. Tak ajar lho we. Maksudnya niku lho, WA wi lho, Mas. Wong wis ora usane apa ku bahaya wis. Wis Lah ora. mbok menawa nek iso aku dijak meneh ngono lho. Dijak ya kudu aku. Sak paket ya dah. Waduh. Iki carane dagelani Mbah Waluyo. Sesuk atak tolong dhewe Mas Kiswan. Non Sampean dhewe. tangkep kula. Iya, Kula kan dagel dhewe. ora ngeplaki lulang sesuk. Oh, siap. Nggih. Kalau Mbak Ayu sing Nggih. gunung loro gede-gede ngono ta apa tembange? Waduh, gunung loro gede-gede. Kuwi ge Anu. lagu. Gunung Galunggung kok loro gede-gede. Oh, bajing loncat. Ah, mek arep muni bajing loncat ning kok ndak modoni jenengan. Ingkang alus-alus riyen mawon nggih Pak Oh, lah Dalang. nggih monggo mboten apa. Nyuwun anu caping gunung riyen nggih. Ati gejlok ora Mbah Kimin. Ajeng glengke. Wes penabuhe jos-jos niki pokoke. Simbah-simbah. Nggih, sing enom yo kuwi. Niki Dicampur. nom pernae. Wis apaku to mar asline kowe? Ponakan ya? Oh, ponakan ya. Heeh, ponakanku, ponakan. Berarti iki sedulur kabeh berarti. Sedulur. Sedulur kabeh. Nggih. Sik bonangke Kang Sutris. Nah, Oh. Biyen kancaku. tidak asing lagi. Nggih, kanca mendem biyen. Lah iki mbok isih ora. Jare wis mari. Biyen zaman jahiliyah. Zaman jahiliyah. Saiki wis mari ya iki. Ya nembang. Rasa jengleng aku rasa mumbul-mumbul menggeh-menggeh. Rak ya wis ditaleni sing kenceng ta? Ya mumbul kok Mas Kiswan. Wah, aja Pak. Ora ya wis. Aja ampun. Lah iki Wis nembang. Engko Weh, kono ya nembang kok. oh ya. saben Ketoke bengi. suarane ngono lho. Oke. Ketoke nek suara dalang ki apik apa ora? Oh saja ngono iki ana Pak Dalang. Mbak Ayu ya rumah sawu provokator wae. Nek nang kene iki rasane sponsorke Mas Kiswan le dadi dalang. Lah ya bojone dhewe kok ora ono. Wah, lah kene ana dalang ya engko sik. Ya Wah, gentenan wis. sakniki jenengan sesuk sapa ngono. Ah, sesuk aku meneh, besok aku meneh. Iki aku nek ra ngrebuki Pak Ipul. Saben bengi. Saben bengi ngopo Mas Iwan? Ah wis mboten tau ngopo-ngopo Wis ra Pak. ngopo-ngopo Pun biyen. wis saiki iki ming kepala sama kepala, kaki sama kaki. Ku Sing ngendang Mbah Min. wah iya. Wis koncone bapakku. Koncone maratuamu. Mas Kiswan. Dalem. Lah Mbah Min iki kan ya sik niki to. Sik ngetuai sanggar kene Oh, kanggo nggih. penabuh, ah ngoten niku. Ya alhamdulillah nih ya. Mbok mugi-mugi mangke saged regenerasi sik nom-nom niku Amin. saged ditarik ben ya ada penerusnya besok. Ah nggih. Yen memajang Hamung karo ya lekas to Mbak aku nang nyontoni kok. ya ben ngirit. Kowe Mas Kiswan. Garwane sampean wis mulai pengiritan. Ket biyen Mungkin biyen. biyen kopi biasane kental mung gawe ke setengah sendok. Ya Kahanan. awet ya. Apa jenenge nek
efisiensi anggaran. Efisiensi leres. Pemerintah melu, keluarga ya melu efisiensi. Efisiensi anggaran. Anggaran. Iki danake sukeh iki mengetok Ah, siji kan, loro. Terdampak wis awake dhewe wong seni iki ya srepot tenan iki. pemangkasan anggaran. Pun dipangkas sak napa-napane niki. Ya muga-muga entuk siji loro angger Pak Ibu sih nyedaki wae. Nggih, nggih. Padha esuk kae ineh. Janor kuning yo Yo, tunjukkan suaramu. Oke. diketokke ning rasa ngomong kene Oke. dalang. Oke. Apa? Cakepan apa? Kembang wae. Kembang wae weton gunung Cakep. aku age arep anu aja kemetok-ketok to aku ben ketok genti to. Oh iya ya, ketok-ketokno, Iki agi ketok-ketokno. ngulokke tindingane Umar bin Laden iki. Umar bin Khattab. Pacitan Sarwi wis kaya Mbah Waluyo aku. Nek kaya Mbah Waluyo kudu jelajah. Ora iso. Ora iso ya mulai kaya Mbah Apa Waluyo. digebuki trimo kula diantemi wong semene iki. Beli nek awakmu kaya Mbah Waluyo kudune ki wani. Wah ora, Mbah Waluyo iki cerdas tenan iki kae. Lah ya awakmu ya cerdas to. Tekel lorek. Ah wis Tekan ora ndase ireng. wong wis tuwek. Isih sok ngarit. Terus bacutke Bu. Lah apa? Panas. Panas. Panas udan. Ditinting marwa tak antemi wae. Lho kok kejem to? Panas. Iki jane ndek dendam apa? Dendam apa nek karo liyane wedi nek ro iki ajiar apa nak. kok sapa-sapa diajar. Deman apa ya mana ya? Ah, dem-deman apa jane? Ora dendam duwe. Apa? Berarti ini ngidul ke saya itu ya? Panas udan. Ayo yo. Ayo yo. Jong esuk-esuk. Jong mepet-mepet. Wah. Ayo Gus, wane Gus. Muni Gus. Yo nganggo nada to ya. Oh. Yo pales ya. Diombeni kopi Gus ben biar. Kok ra ngono kuwi. Oh, piye to? Kuwi iki jenenge kaum disabilitas. Oh iya. Duwe kekurangan. Ane nakale ra umum ya kuwi. Kok nakal piye Mas Iwan? Wah wis jan wis anggere apa-apa. Ha wong nek anu bojoku yo arep di WA aku ya. Ya emang di WA ora apa-apa, ngejak duet ya Mas Agus. Nah, Ya nek ra kelong ya gek parian. Hah, anggo parian barang. Nganggo Yalah. dusun Jaten. Oh iya. Tuku duren. Ya apa ya?
Wes sinden-sinden mangke kan siap-siap parian. Sik aku nek didadake bingung ya Mas kok. Ah wes. Wong profesional kok. Gula aren. Nah, Rasane legi. Nah. Mugi warga Jaten tansah lestari. tuku duren rasanya legi. Mungkin dusun Jaten tansah lestari. Gitu. Cocok. Cocok Saiki lah. awakmu. Ya ben apa dole mumet kok. Ora kok ambil. Menyang Klaten. Apa ning Klaten? Tuku klopo. Ora domen ning kene wae. Lah ya wong ini arep refreshing, ya kadang wong urip nggo refreshing. Ora mung nang omah cah cukup kok. Padake cah tipis. Lah kok dijak ora? Ora, refreshing iki dhewe. Ya kala-kala iki ganti sirah. Eh, Menyang Klaten tuku klopo. Muga warga Jaten tansah bagya mulya. Apik. kene pinter. Ibu Waranggono saiki. Enggak, Bu. Oke. Enggak, Mbak. Apa saka buruk Ah, buruk. lor dhewe. Oh ya, sampeyan loro-loro sing ning sandingku nggih, monggo. Mbak Ta. Ayo ta. Mbak Okta, monggo. Ha iki mung satrah ya. Ora apa-apa. Gampang ning Pak Sutresi friendku kok. Pak Tresi friendku, ya nek aku gilok-gilok ngene iki. Ayo Pak Tres sambatan, yuk. Tuku duren, Duren wis mau duren meneh, Ora apa-apa durane jak kurang ya. double double. Double. Oh iya. nang pasar turi. Ora ana pasar turis adol duren. Duren lokal yo lho. Oke. 20.000. Tenang Mbak Okta, oke kok kono aku tau dolan. Duren duda keren. Nah, Aku mbiyen duda keren. Mula kowe terus nguyak-uyak aku. Iki Mbak Saras mikir engko gek ngalor. Terus kok Mbak Wiwit, terus Bu Yati kadi dhuwit buruk. mugi warga Jaten lho. Sepiro to, Mas? Mugi warga Jaten, Mugi warga Jaten manggi ora harjo. Jo Raharji. Lan mugi warga Jaten Lestari. lancar rezeki. Amin. Amin lancar rezekine sok aku yo tok rezekine. Suwe-suwe ngadegi keju. Ora tahu pacara bendera isan. Lho ketok ya ning omah ngadeg terus to. Ah wis saiki rada angel lho, Bu. Wis wong tuwa iki wis. Lha daden blarake kudu garing. Oh, garing ya Dan. Dadi disumet terus Pak. Ayo Ras. Alen-alen Alen-alen. gulane Jawa. Gulane Jawa. Muga ngendi? Dusun Jaten. Dusun Jaten tambah rembaka. Amin nggih. Dusun Jaten tambah ngrembaka Mas Kuswan. Ah nggih, Romboko saya maju Saya apa-apane. maju. Monggo Bu Yati. Mbak Wiwit. Menyang Klegen Kelegen. Arep ambyur apa, Bu? tuku apem. Wah. Tak kena. Nggo napa ta kelegen iki? Kelegen iki nggih Jalan Parantitis. Desa kuwi Mbak desa. Lah kok arep Lah nanggo jam Kelegen. Mugi warga Jaten ayem tentrem. Pun monggo. Larase dibutuh piyambak-piyambak. Ora laras ora apa-apa Wah, boten napa-napa. Ning nek iso ya dilaras. Ah, nggih. Tuku duren, Duren meneh jantan bakule duren laris sih. sem duren kok. Bangke. Nang pasar telo. Lho, kok ten mboten ten pasar duren. ya ora bakal ana ya jenenge.
Ora ono. Tuku duren. Warga Njaten bagya mulya. Amin. Amin. Wis. yo. Tungane Bu Yati. Buruk. Niki kula seje lho, Pak. Wah, sejep. Seje piye? Seje dhewe wae. Gula aren Oh, gula aren. dicampur timun. Waduh, kayaknya rasanya kaya ngapa? Mugi warga Njaten sami guyub ruko. Amin. Ya. Nek dalange beda. Piye, Pak? Menyang kalen Ngapa? ana ula. Mugi dusun Jaten manggi ora harjo. Oh, Pira? sami mawon niku. Sami. Nek ora beda irarane maksudnya. Menyang kalen Ana ula. ana ula. Gede apa cilik? Ya tergantung. Tergantung ulane wae. Panas udan panas aling-aling Minerke yo. Mana? capek Elah. gunung Ayo Mbak Waluya. ora iso bawa lu ya apa ora tekek-tekekan Ayo tekeke ya. mah ora iso aku pikirane kudu cerdas tek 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 ayo ii kabeh ayo jadi stres iki keparang lenggah bulurah tesih keparang lenggah nggih Oh nggih, tesih. nggih Bapak wis katur dumateng para rawuh sedaya Pak Lurah gitu saya lenggah. Pak Lurah Pak Lurah. Pak Lurah Bapak Nggih, Pak Lurah sugeng dalu Pak Lurah. nggih jeng kula tak sowan kelurahan Pak Ngapa? ayo Ora gowo pindah kene apa? ora gowo kanca-kanca ngono lho Ayo nek diundang. iya mau ngejoke proposal wis saiki iki pokoke kudu ngejoke proposal Oh iya. hahaha ndang deng so wae aku iki dengaran rapi lho iku dandan Nadyan wadon sarta
tabuhane jos gontos-gontos. Gembiak ya, Mas. Ah iya. Gembiak. Drame sih pahit drame. Siap-siapane ra Wis jan Alip itu pedot ya ki apik kowe. Pak ya wis nari tadi. Ya syukur. Ya syukur ngono lho. Ya. Syukur bisa nyawang. Gunung desa. Gunung sampun kapiyarsa Pak Dalang. nggih niki wonten urek-urek ini ra jenenge. Akhirnya yang ditunggu-tunggu. Iki nggih dibaca sendiri diwaos ki Mbak. Oh, dibaca Pak Wis Jandang gula padha sih ketoke. wis wajanen tak tembangke. Oh Janda sapa? gula padha sih. Ora tak cathut kuwi Mas Kiswan Nggih, utuh. nggih. Kowe ngembang aku sing gawe iki. Lah wong awakmu sing nggawa kok aku sing Wis nembangi piye? apa-apa ki nek digawa wong lanang ki aman. Aman. Wis. Lah nek ngono kuwi wae aku ya iso. Ora kowe glah-glah kok nek anu. Wis to nembang to kowe rasa wong wedok ki aja kematanen bebit. Wis urip dhewe-dhewe. Padha se kae lho sih pamintaku paling kuwi. Ha to? Oh nggih. Nembang apa dadah? Ayo dihemi sing kakung ben dawa karepe iki. Hah? Kula sing bawa. Oh, awakmu sing kon bawa ki awakmu. Wah. Sing gawa wae kono kok. Neno neno. Ora ana pamintaku ni Mas. Bangsa ing sabumi datan tresno marang kabudayan. Ingkang ngripta menika sinten Pak Dalang? Boten wonten seratane. Boten wonten. Nama niku Mas Mo. Pak Lurah. Oh, Bagiman Karanggede. Oh, Mbah Giman Nah, Karanggede. nggih, Sing malih teng andhap ki Mbak niku dipun paringi nama nami. Nggih. Mewah kagungane dhewe. Suarane saka cecak. Ya kok kaya cecak ming cek Nurut tusuk. nurut tusuk wah. Ayo. Kira ming Apa? nurut dalan barang nih kira ming nurut tusuk. Mila suwewi amanja sekar maring Yang Maha Widi. Oh, Mbak Ayu rak diminirke ning Mas Kiswan ora mau paling. Urung wayahe minir kok ya, Pak. Yo ngono ya. Ayo, paron-paron. Pelok kok diminirke. Nyatane iso kok. Sik iki. Dene kabudayan kita masih tepat piye ora iso aku Sing nyerat Pak Giman niku napa cakepane Pak Giman? kula ki
plus dadi niki blawur rodoan. Padha. Nggih to? Nggih. Ini kalih deketan ya mboten. Mboten. Aku ya iya. Sun prasuti mreh makarya Sun prasudi mreh lan prakarya. sampurna luhur kabuh. Piye to ki? Piye to, Pak? Iki kok koken apa ya iki? Jiro lupat mo tentu wolu. Guru wirane luweh. Luhur kabudayan Kurang lah. Sik. Luhur kabudayan Mami. Yo kongsi rusak. Iki wis rampung, Pak. Wes, oh ya wes. Wah, jan wis. Wis jan lah. Yo kongsi rusak sirna. Nggih, Langgam apa? Setya Tuhu. Setuhu ya Nggih, saged. kula nyuwun kanca nggih Pak Dalang nggih. Monggo, Oke. sinten? Nggih, Mbak Oktan apa Mbak Saras monggo. Ayo Rene. Oh, Mbak Saras, Mbak Tanding kendak meri. Mbak Saras karo Mbak Ukta aku tak kelaren kene sithik. Udut engko maju meneh. Ya kudune sing Saras wae. Apa nek ngadeg pindho iso? Brak. Ayo. Lho iki weras. Ngadeg kene. Jenenge Mbak Saras, diaturi Mriki Mbak kalih Saras. kalih Mbak Ayu Purwolestari. Nganggo mic ku wis. Masuke mic sik tak. Tarung gunung padha gunung. Oh, lah terangane modus. Nyileh ya, Pak. Tinggal lungguh, Dalah. ditinggal lungguh. Ya wis arep udut. Leren udut ya, Pak ya. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki kok dadi mic sing tak anggo kok dadi mendelep piye ki? Mergone ana mike Mbak Saras dadi mike sampean mendelep. Lah nggih, ngen kula dadi mendelep e. Mungkin to berkah
sampun dipinangkani. Nggih, matur nuwun Mbak Saras. Nggih, menika Matur nuwun, Mbak langgam Saras. setya tuhu sampun Pak Dalang. Nggih, dereng wonten melih. Ngadeg neh. Wes Ngadeg, piye? Mas Wes Siswan. mari urung? Burung. Heh? Ya nyok urip nyok ora. Heeh. Niki kendala. Kendala kok kendala. Kendala mike paling entek baterene. Wis ning apa? Nggih, Sone sound jos. sisteme jos. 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 Eh. HF sound system niki Mas. Nganggo mekku apa piye? Ah wis ora. Kene kono. Ya, iki wis. Aduh duh, ya. Nah, wes Wis tuhu sampun dipun pinangkani, Pak. jembreng. Nggih, dereng wonten melih. Dereng Napa? wonten malih. Dereng wonten. Dadi nek dereng wonten bubuk-bubuk riyen yo ngentos. Nggih. Lah kok bubuk piye ta Lah Mas? iya, Dadan ngenteni pamundutan iki lho. Oh. Gandrung kok, Mbah. Le gandrung mangke. Ngendi kok kon gandrung? Wingi ditanggap campur sari ya, Pak ya. Nang Gunung Kidul ki ming khusus kon gandrung. Ora ya pusing to aku. Pak anu wis dhewe iki nampa job khusus gandrung ngono. Aku ki nampani job kok getun aku. Aku yo nampa job kok getun piye to? Lah ya bingung nek areng ayah iki kepiye wong ora tau to. Lah rak yo dawe ming kon fragmen. Iki ngono Mas Kiswan. Napa? Saka grup sound system request gugur gunung. Oh gugur gunung. Nah. Gugur Kur gunung. menika nggih. Niki ming lewat WhatsApp. Wah mboten napa-napa, kowe dipinangkani ndak. Nggih. Engko sone dicabut gensete kacau. Kudu dituruti ya, Pak ya. Kudu dituruti. HF sound system. Sound system. AF sound system. System nggih. Sone jembeng dur. Jembengur. Jembeng dur. Jembengur apa jembendur? Apa sing bener apa tak? Jembeng dur. Apa Mas Kiswan sing bener? Jembengur, Jembedur. jembedur. Di jembeng dur. Apa yang ngono? Mas Kiswan. Kok kowe mulai sik ono? Lah, Saru isin aku. Sing kepiye sing bener iki? Jembendur kok jembeng. Jembeng terus dur. Dur wah wis. Ayo. Jan. Yo Kang Sutris. Jadi- Ayo dijembeng sik. Wes. Suwe-suwe parah iki. Monggo ibu-ibu kur nggih. Ayo Yai. Baris kudu baris kuwi nek baris. ayo onco yai kene kene
Yes, kadang kula sound system pun dipinangkani. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane nirlawan legowo kanggo mulyaning negara cira lupat jejer papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge Holobis kontul baris Holobis kontul baris Holobis kontul baris Holobis kontul baris Gene wasis. wasis sinau sawan Ora tau mbok ajari ngono kuwi to. aku ki nek ngajari ki suwe-suwe padu tenan nek ngajari Lah ya jenenge guru ki ngajari sing sabar. ora iso sabar aku sayange iki aku ki ora iso sabar ngajari nyopir mobil padu nang dalan nganti arep medun mulih Ayo ngono kuwi. kelingan iki ra Bu Wah, heeh. musuhmu Wong ngundang aku nganti nabrak andong e. jane keparat Lah iki napa melih panyuwunan ning WhatsApp iki lho. waduh jan wis lah mongko ora duwe rekening jenengan Ora duwe. Waduh, kacau. Duwe ning anu. Saiki iki Oke. modele transfer lho Pak Dalan. transfer nang rekening Kudune Heeh. sesuk anu wae tak kaane nomor rekeningku 114455. bareng ana rekening sesuk ora ngejak aku napa melih Anu sederek streaming. Oh. Podang kuning. podang Podang kuning kuning. sinten Mbah Wagiman. Saking streaming. Nggih Pak Toto Mbah Wagiman. Oh, nggih. ayo ke Mbak Okta kancane Mbak Mbak Okta Okta yuk. kowe ini bawa-bawani Yo Nduk, Mbak Tah. aku leren udut nah Ora ket saiki mundak umurmu ki kok sithik-sithik leren, sithik-sithik leren. kowe udah ngelakoni umur 45 Lah ya Dul. Nama Ora pokale tambah, Mbak. dalam Pokale ora tambah. oh jan saya tuwa ki saya cugetan ngene iki. Ah iya 45 isen wong tuwa iki saya cugetan gampang cemburu Ngono kok dilokke tuwa mah. oh aku karo anakku diloke tuwae nesu ya aku Lha anake dhewe kok bapak sudah tua gundulmu aku ya ya sana umur 5 tahun lah ya anakmu ki kepiye to Pak wingi mbok jak tahlilan ki kepiye? lah piye to Dek berdoa ki sing meninggal ben kusnul khotimah. lah iya. Ganti dina kok Dek doakan bapak ya. Oh, bapak mati ngono iki. kepiye ya anakku wes Elah yo kok yo iso. ayo ta Oke, Mbak Tah. Sudah rentak. Rene Agus ngomel rampung wayangan melu aku nang mburi kelir Apa? keklek lambene Kok yo aja kejem-kejem to. kejem kok kono ya kejem kok renta-renta piye Lah apa sih wis leren kira sudah. Kaum manula. wis salah meneng aku nyata nembang tak apik Ya, Mbak. Kowe rasa melu-melu, Gus? Wah iya. Nggih. Rombongane kuwi. Aku senenge karo Mas Keswan ki nanggap nganu ning Parangkusumo kae sapa kae sing Solehun. Solehun wah gayeng Sak banget. pernae sapa to adimu, Pak? Ora sing dokumen ki lho, Mbak. Sing dokumen ki wah persis karo Keswan. kae dudu adikku hah ning anakmu saka Komo Wurung Metu ngendi kowe? Anakmu saka Komo Wurung. Ora komo dadi. Nggih, monggo Mbak Ukta. Nah aku komen ya, ayo bagus Keswan ya karo Solehun lah. Nadyan wujud temong paksi Wujude mung peksi. Nadyan wujude ming peksi. Peksi ki apa? Manuk Oh, manuk. Nadyan to ming manuk. drawasi. Manuk cilik. Drawasi. Ning ndayani. Marai geget. Ya ora yo. Angger di sing sak benere ya ora.
Yuk. Mumpung ora nganggo mik ya sauniku ben. Noh nganggo miku. Monggo Mbak Okta, Mbak. Mbak Okta. Lah niki lho Pak Dalang. Nggih. Iki lak kisahku iki. Kisah agawe talining bronto. Nadyan manuke ming cilik iki rak dadi talining bronto. Betul. Nggih ta. Leres. Nek biyen ki rak yo ndingon-ingon manuk ngono lho tegese iki. Kok uduk piye to? Saiki saya bingung saiki. Nadyan to ming deruk. Talining bronto ki talining ati. Nggih. Biar bingung saiki diujo. Lah iki arep ngopo to manuk tuwa? Ayo Kes. Sabar Kes. Ya sing apik. Tepat. Mangkel iki apa nang omah. Kinggo Bu kinggo ngetoke bahan iki ngebleng. Ora ana bahan kok mau nang omah. Ngene ta, ro aku ta. Ben ro adine ya ben. Lah ya kulina to golek sing enam kulina. Kulina. Oh, Nadyan wis tuwa, manuk tuwa apa. Ya bener yo kowe tak Lho, ujo. kak ya manukmu karek ya wis tuwa to, Pak? Nadyan ning mprit ning playune banter mprit iki. Masak to? Deruk ki to. Deruk ki apa lawange dibuka ki ora metu-metu ki? Lah pripun niku? Lah manuk durung kesuwen ning urung tinggalane bapak. Wulune wis brondol dadi rasa mabur. Nek tak culke iki ya ora gelem mabur, sidane pangan kucing malah. Wis. Nembang, Nduk. Alos manes tormrak ati Halus Pambah manis Joharjo. ati. rasa wenggan kula Pak Dalang, Pripun? jan bener nek wong wedok ki boros. Ah iya. Hah? Lah atase mbok ya nrimo to. Aming kuku ngene iki kok tuku. Iki ya iki. Lah jane tuku. Aku nek wah mula kok dawa. Wong wedok ki anu Mas. Paling akeh pengageme. Nah, Nggih, contone saiki PKK seragam, wis Seragam. pirang werna. iya betul. Pengajian seragam, Seragam, yasinan seragam, seragam. ibu-ibu PKK seragam. Ah nggih. Wis kur gerak jalan rombongan rasan-rasan seragam. Ana rombongan Rasan-rasan seragam, rasan seragam. Renange seragam kok. seragam. Ning nek wong lanang beda. Wes wong lanang ki asal pake sarung dienggo patang dina terus Kendhuwe ming cukup sarung, Sarung. lambi, pecis. pecis pun niku wis. Iso diitung nek wong wedok iki. Wong lanang mau wong wedok sing iso diitung. Sing wong wedok iki saking akehe. Ora iso diitung. Ora iso diitung. Nek wong lanang iso diitung. Wong lanang iso diitung, ha nggih. Nek Jawa ya mung cukup bebet blangkon. Wis Beskap. kula wong wedok ki keribetan nyamping gedawan rikma. Kaya gare dicukur. Iki jenenge sanepa ki ora oleh dicukur ngono kuwi. Lah timbang ribet-ribete mbok dicukur. Hanya telis-telis. Kuwi iki piye ya kuwi iki pralampita lho lambang. Wong wedok ki nek mlayu nu ki cepet ngono lho. Keribetan nyamping mergo Loh, saiki model iki diretke diblewehke iso mlayu. ora mungkin jajal mlayu ngono, tekan ngaran ngono. Nuwun para pirsa. Benjang menawi sucalan bintang tamu keswan kalih ayu mawon. Mboten kalah gayengipun. Nggih, wis kami Wis tak sponsorke. Jenenge perkembangan zaman iki ngono kuwi nek wong biyen ngono ya
jarian. Mula Kuwi iso iki mati. sanepa ya Bu, ora kehidupan nyata. Ayo nek diterapke kok saiki ya ora kena. Kok contone kaya berdiri apa sih kae? Apa? Berdiri sama tinggi. Duduk sama rendah ngono Rendah. kae. Ora terus duduk sama rendah tok. Njut ngene iki kabeh iki ya ora. Distulangi dipijak. Ya kadang Oh, duduk. kleru. Ya kadang ya duduk, kadang ya berdiri, ben ora kesel. Ane berdiri dredak. Apa ta? Ya Lah, iya, ta. ditembangke kek wis. Nggawa not ora, Mbak? Ayo Lali. goleki. Wes. Urung. Goleki si podang jenar. Yo, terus nane neno. Iba bunga ing atiku. Terus nyanding bisa gawe tombo gabah dijok kopine kene urung oleh apa-apa. Neng jero marah diparingi apa? Pun Wis, wah sukses wae. kopi pun wedang teh nas Dang teh Mas Gidel. Kaya panitia iki mboten nguji wani. Ya wis apa nenge ngono kae. Lah nggih mboten sah. Kula ki mboten manja kok kula ki. Yo, aku tak leren ya, Nduk. Nggih. Udut neh. Nggih. Kok nek udut kuntek njaluk panitia. Nggih, monggo sekecake nggih. Wis leren meneh. Ya bener nek keluaran ta mau lho dadi leren. Kaum merentah. Faktor U. Sesuk arep di Ora terima, ngadeg meneh. Bareng aku medun kowe omong, Gus. Hah? Aku nang dhuwur meneng. Gajul perat kowe. Mbok jak ngopi mbokan ben mak biar. Sip, biar yo apane. Yo tetep peteng kuwi mau. iki aja medan medun. Kalah karo aku kowe. Ya Mbak Tayu. Esa awan ning omahe ora krasa. Luyuran goleki sing tak sayang. Ngobrang-ngobrang pikiran goleki ora krasa esok.
Saking suwuk ngersane ngalah. Sip ya. Suwokane mantep. Matur nuwun Mbak Okta. Nggih. Nggih menika Matur nuwun, kodang Okta. kuning sampun kapiyarsa Pak Dalang. Niki namung kertas kosong niku kathah. Ora kok ket momeng kertas wae ket. Oh, Pak Dalang kuwi Ora tak tinggalan kene kok, Bro. Yayi jujur. Ora tak tinggalan lho. Heeh, napa meleh Sik pokoke. gawe wedang request. Oh iki yo bajing- penting iki sik gawe bajing wedang. loncat. Nek ra dipinangkani wedange ra tak umumke. Nggih, wah. Mang waca nggo. Agi iki lho bintang tamu kebaan caman. Oh, sing gawe wedang request bajing loncat. Nek ora dituruti wedang ora umub wae. Lah dhewe kok mulai kok ya. Wes. Niki Kisban Rayu request wedang wuh karo wedang jahe. Nek ora dituruti Mulai. ora nangis. Engko wedang wuh ming disapoke plataran nggih digawe wedang lho kan. Ora jenenge wedang wuh ki rak yo kae lho sing wernane abang-abang kae lho Pak Oh, kae herbal. Herbal. Heeh, kae Ki Ndara Wiyaga ya wis ngejo. ngejok edan tenan. Dijogos. Niki dereng mlampah kadose. Dereng nggih? Dereng. Diajeng digantos sanesen apa? Napa pun saged dereng napa seadanya aja. Sadanya aja Ah, ora wis. apa-apa nggih. Oh, waton teng kluthik wis seneng kula kok. Lah Bu, jadilan ya ora apa-apa ya. Wis Pak? wae ora Jadilan ya. apa-apa. Bajing loncat bajing loncat wis. Yo Wah, jalan waton. ya. Jalan wis liyane apa-apa jalan kok. Wis ra kurang lucu karo sing profesional. Tansah dipeni neno mano aledang ledang bosku mandang iso wis bisa Labane ngono kuwi apa-apa lagu masuk. masuk Prabu Baladewa yo dibawani Tinting Marbang tak antemi jok iki kok nyambut gawe sikik Lah yo jenenge Oh, piye tak kok duwe iki iki. butuh ngombe, butuh wedang kok yo. kejem iki Aja kejem-kejem to. Aku kejem, Mbak. Jare wis tobat. oh ya wis tobat Lah iya. Wis tobat ya wis ra bolan Lah balen. biyen to Pak Dalang, Nggih. anyarane bojo anyaran niki kula. Bojo anyar. Tak yo dijak mlaku-mlaku turun desa, mumpung Nggih. desa. Terus? Ya saking ler niku, saking ler. Nggih. Ketemu ki mbiyen tau tak antemi lho iki. Lah Biyen. let sekilo diparani ten ngomahe. Wo ki mbiyen tau tak antemi, kok rumangsaku ki sak desa ki kabeh mungsuhmu to, Pak. ya ben ketok gagah Kondang kok mbak niku riyen. Kondang glelenge. asline ya rawani Sapa-sapa dijak gelut, Ya. sapa-sapa diantemi. ya wonge ben ketok gagah ngene ya kudu ora jujur nang ngarepe wong wedok ki ben ketok apa-apa wani ngono lho Oh. ning nyatane ya wedi ya kuwi gunung kuwi larase ya sakarepmu bu arep laras apa manut Gunung loro gede-gede. Gunung Galunggung Gunung Galunggung. kabengkur. para mijo Kula sampean digoleki penggonange lho pripun? kae Mas Suraya Suraya. Oh, tangguh kanca kula nggih. Nggih segera rawuh Mas Suraya. ya wis delik Lah kok ndelik iki wedira sapa ta? Iki wedira awakmu. tau tak antemi yo kan kae Kuwi ta sapa tau diantem. sapa-sapa tak antemi Gunung. Diterjemahke Mas Kisban. waduh Gunung iki piye ngono kuwi lho. niki cerita nggih Pak Cerita. kula kali sik bonang nika Nggih. numpak motor lu jaman semono iki tuku anggur putih Anggur putih. Aku wae Mas. nggih baline nabrak wong doke wong iki ra apa-apa lu baru tak nenekke semaput
Ada ditombok aku dadak ngebangun rumah sakit. Mesti wedi karo sampean gak aku ngerti. Nggih. Ha nggih. Mesti tatu-tatune sampean tak ketokke. Mboten tatu wong disen. Wah, awake jenengan kuwi plonteng kok. Plonteng panu. Kula ki resik, Pak, mboten nonton tatu, mboten nonton apa-napa. Lah nek kok gleleng? Gawan bayi. Oh, gawan bayi. Ayo tunggal Mbah Dalang, Mbah Temu ya gleleng-gleleng kudune Mbah Temu ganjuran. Asik gender niku ora gleleng kemetak niku. Yo. Gunung Sumedang ketunjang. Ana gunung nang Sumedang. Ning Sumedang kulon kono. Nggih. Jawa Barat. Ketunjang ketabrak Ketabrak apa kuwi? truk tronton. Truk tronton. Nggih. Ora ketabrak aliyane. Mboten. Oh, boten ya. Napa sok gunung kok ketabrak sirah. Ayo wis. Ana apa? Nek kuwi sirahe kurang ajar, Gus. Kowe kurang ajar. Lah Talaga. telaga, Telaga. mboten talaga, telaga. Telaga. Telaga, sedang. Telaga. Nek Jawa Barat kono nek kira A to. Dadi A talaga. Telaga ya talaga. Talak. Oh. Oh, dadi A ya. Oh. Telah dadi talah. Talah. Kepripun? Apa? Kapripun? Ayu dadi ayah. Sakawayana. Sakawayana. Apa maksudnya? Becik. Saka wayana, saka wayana. Ah. Saka ki saka ngendi? Wayana ki wiyana. Piyono slamet. Wiyana mbah kula. Oh, tekan mbahmu Ya ben. wis to meneng to waton tak terjemahke to. Lah gemercik apa? Oke, Mbah Wiyono ki mbiyen nampen ning Telaga ngono. Heeh. Terus Gemercik. kemercik Nah, kemercik. karo Mbok Iri. Ayo baku kae. Di tengah gua. Gemercik nang. Sik, kok lek gemercik nang tengah gua ya, Mas? Ya gua ki wonten kaline to ya, Pak. Wah, aku mah ora ngerti. Wae lah jenengan mboten nate prihatin ten gua cerme. Ya. Wah, ra beda. Tekan gua cerme bareng. Lah ya gua cerme iki jerone banyu ya, Bu. Oh, gemercik. Lah iki ana gua dalang, gua sinden. Gemercik kabeh di gunung tengah kabeh gua. gunung ki ana banyune. Gua ora gunung. Kabeh gua ki ana gununge. Ana banyune. Piye to kowe iki? Ana banyune. Sesuk ngundang Keswan Rayu wae. Kabeh gua ki ana banyune. Ngundang mayang. Ora, bintang tamu. Terus gua bareng nang tengah guwa ana kali. Heeh. Iki Mbah Wiyono karo Mbok Iri iki, Mbok Iri dijunjung karo Mbah Wiyono. Junjungan. Junjungan dijunjung. Junjung, ya. Digendong, Digendong, cara saiki. dibopong ngoten ya. Ya. Ulah pundung. Mbok ketemu ula pundung. Ora ulah pundu kok. Mene ngalas wis sedane ngalas. Wah, babar sih wis metu saka guwa. Metu saka gua nang alas ketemu Ketemu pundung. ula pundung, Ah, ula pundung. Ula pundung iki tunggale ula gadung barang. Ula dugel. Ula duwel. Wis sak. Turi sungkur. Tiba kesungkur, bobyak. Ya lara. Ayo lara. Aku ora butuh guyumu, Gus. Kale. Sungkan. Ulah sungkan. Ayo ulane iki dadi sungkan. Arep mlebu gua sungkan ndak wedi. Lah mergo niki wae tiba kesungkur iki mau dadi Kesungkur. ulane nyerak sungkan. Sungkan mergo ning tengah gua ana gemercik. Nah, Ah kuwi. Tedi. ana tedhi kok perih.
Tedi itu mangan nedi. Ya. Di nedi. Iya ora. Ketok le ngawur. Terus Waton kecekel. paton wes mbuh ki tedi. Entuk ki tidak. Entek ayo Tidak. entek. Dadi tidak ora mangan. Entek tidak tedi madang, tidak madang. Terus tadi Kok pucet apa awakmu? iki aku iki gredeg e. Mikir e padake. Saya pucet. Tarim. Tarim. Apa Mas Ivan? Tarim iki Jakarta iki dadi saka anu terus nang Jalan Tarim ngono Jakarta. Ora saka tembung terima kasih. Mboten. Ora ya wis salah kok. Bar saka guwa malah langsung nang Jalan Tarim Jakarta mriko. Ketok le ngawur. Tak ngene bar trakicik terus terima kasih ngono kuwi karepku. Ya banter kicik rasa bayar ora terima kasih ya. Kok dadak bayar? Ya tedi iki wae lho ora mangan ora sida bayar. Tidak tedi, tidak mangan. Tidak madang, tidak makan. Terus tidak bayar. Tarima Ragawayana. Wah iki terus Tarima Mbak nampa Ragawayana. raga. Rogone sapa? Gawayana. Ragane mbok iri. Wis waton wae waton gayeng. Bakal putu kurang ajar iki putu. Ngancik. Ngancik ki menek, ngancik ki meneki. Iki tekan. Yo tekan tane ngancik iki meneki ngono kuwi karepku. Ngancik ki tekan. Aku nurut kono ora iso tau tekan yo kan yo. Cupet. Yo. Ah Gus. Mikir. Ngancik. Di golek pelampiasane saja di negara Sunda. Yo dimulai saka balungan apa saka lagu? Yo balungan. Kanca-kanca wiyaga. Miturut kepercayaanipun piyambak-piyambak. Yang Lah penting ya jalan. sedulur wiyaga iki Yang penting wong dhewe-dhewe nyerang ki ambite. mandek. Iya. Sing ngetrang wae usah manuk. Yo. Bajing luncat.
loncat. Pun Pak Wah, Jalang. bayang pokoke. Niki bapak-bapak niki nek do gladi nggih ten mriki. Insyaallah nggih. Oh nggih, wah jan wis. Insyaallah lah boten wonten kabar. Pun mangke nek kula sowan cukup. Kula sowan do bubar. Lah wis bubarke grup mangke kula. Oh siap. Ya, sak tembang neh wae Mas Rizwan. Wis sak tebang melih. Wis jam 1. Oh nggih bangke ndak boleh bubar Kewengan. kawanan, mboten kewengan kawanan. Nggih niku jam 1 mongko iso sadurunge luhur subuh. Kleru. Sadurunge subuh. Ngomong banget sadurunge luhur. Ayo karang aku ya suwe ora tau pentas. Mulane sok pentas, Mas. Nggih, Tenang wae. siap. Sok tak kei job. Wah, 86 mulai. Kowe kanca-kancane kudu niki lho. Nek ra iki piye? Wah, wis ora semu. Ora semu. Gendar iki nek sik ganti diganti sing ngrebab mawon. Lah ngapa? Nah, nyempalui dagelan ya. Sengit ta wis wis. Wis nggo medun tak jegal kowe asli ya. Lagu Medun. ingkang pungkasan Nggih, piye monggo. medun piye? Napa? Mboten wonten request. Oh, Apa ya? napa? Napa? Napa Bapak Ibu lagunipun? Selendang biru. Selendang biru sik kedetes mak nika. Oh. Jane kuwi engko gara-gara ya Mas, ora apa-apa. Gara-gara mangke nggih Pak nggih. Nggih. Sik niki sing der napa? Ah, sing der mawon. Sing kira-kira ki bubar ngono apa? Sing kira-kira ki mawut ki apa ngono? Ayo nek wektune yut Waktune Mas. mesake Pak Jalang niku ning nyingket lakon rekoso nggih Pak nggih. Ora apa-apa, paton mburi dhewe ketemu bubar. Aku stres lho aku ning kon pramen iki. Aku nek ganti sirah ngono ora apa-apa, pramen kok bojone dhewe wagu. Piye? Yo, dikenali Mbak Sikmin kok gak rampung ya. Napa piye? Napa? Pramen sedilit, Pramen sedilit. sedilit wae. Napa pramene? Wes gentul cempluk, Oh nggih. tutuk, tutuk. Yuk cempluk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Kowe iki ngopo to? Iki arep tak gua anu jareku nyrimpet terus e. Kuwi cocoke ngopo kuwi? Nah, Etok-etoke ngopo? Cincing. cincin. Oh, cincing. Yuk cempluk. Suwe gonku ngenteni ana prapatan kene. Lah kowe iki ngopo ngenteni aku? Ya aku duwe kaperluan karo kowe. Keperluan penting ora kira-kira ki aku ki serak sibuk iki. Pokoke basa niki awur-awuran, kaperluan iki wis. Aku duwe kapentingan karo kowe. Apa? Arep ndek karep apa kowe ketemu aku? Tak cerita tak kandha karo kowe ya yu. Iya ngapa? Aku ki asline wis suwe aku pengen sak jagong krebuk bab sing serius. Waduh. Serius. Iki tau serius lho piye? Waktu iki serius aku. Rupa kok ngono kok serius. Ya rasa ngrupak-ngrupake ngono kuwi. Aduh kok sik kayak bedah. Apa sing bedah kuwi, Mbak? Sing Lah ya bedah nek apa? delok saka Tas kresek. Oh, tas saka kresek. panjenenganmu ki nek ya ora bejaji ta to? Kok iso ora bejaji? Ya pancen aku kahanane kok ngene gawe aku ngecu, begal, maling. Lah wis kok ngono ki ra ya wis komplit to kowe. Mula wong iki kudu nglakoni molimo. Mau limo ki ora entuk. Sing ngomong sapa? Aku. Wong nganggo kemarmane pribadi ya di Kemaramane dhewe-dhewe. Arep apa? tak kandha kowe ya yu. Saka kono wae tak ya kena ta? Aku seneng karo kowe. Ceplo wong udanmu kok nunggu ya. Apa? Aku
aku seneng karo kowe. Ketemu pirang perkara wis. Ketemune atiku cumondho ning atimu. Atimu cumondho ning atiku. Kowe Dadi ati loro dadi siji. kowe ra Kemudian- ketemu kowe. Penggayuanmu ra ngono kuwi. Iya. Gelem ya. Dadi bojoku ya. Wegah aku. Ya. Ora to. Mbok ya kowe iki nyawang karo awakmu. Gunung. Apa tulang. Tulung. Gunung. Krungumu tulung ya ta. Kembarmu gweng. Dot. Kowe lho tembungmu. Enggak iya, Bu. Wadon kayan nembung Kasusugan Apa nek ngono kuwi? Beni Ya ora guyu kowe. Iki aku serius iki. Gelem ya dadi bojoku ya. Hah? Kowe mau muni apa? Aku tresno karo kowe. Ora mau tembungmu ora ngono kuwi. Ora wis engko dirembuk neh. Ora muni ngono kok. engko lek rembug kari. Kok ya Pak ya. Iya, betul. Nek tresno kira akhirane Hmm. Kok iki ora Apa? Apa mau tak lali aku? Rambut ajar kowe. Gelem ya? Ora muni aku tresno ono ora. Kowe gelem tak pek bojo ya. Ora. Kok sik kowe mau ngomong? Amulat. Ora. Kok sik kowe mau ngomong apa? Ora mau apa-apa. Ngomong mak. Aku ki mung krungu akhirane to. Wis rasa dijelaske. Akhirane piye, Mbak Yu? Ceng ngono kuwi. Weh, Apa to mau ki? Aku lajeng seneng kowe. Cemplok ora uraan. Amulat sira mas. Wis to to. bojone Tan kuat rasane Tangane ki lho to. Ora ngono kuwi to. Aja ngono kuwi to. Aja ning kene to to. aja cedak-cedak to. wis Ketinggon wae. Kepiye suaraku piye Jos. aku tekon reko Oh. piye meneng wae Apik. iki ketoprakan diganggu Wong deloke tok urun ya Mas Agus. Oh iya. Kowe sing bakul kacang. gelem ya Rah, aku wis megeh-megeh lho iki padha nek lan menggah-menggah. agene kowe sen nama ya megeh-megeh Lah ya kan ya awakku ra ya gedhe. mula sesuk dicilikke Lah wingi wis cilik mbok gedhekke meneh. gelem ya gelem dadi bojoku ya ya yo Ora, ya yo ya lunga wani aku jembok tenang Lucune ning kono kuwi. lucu Heeh. dramatiknya ilang meneh iki Ora. lho lah nang kene anane mengaku karo kowe bengok kaya ngopo ora bakal wong krungu iki nang kono kene tengah bulak Tok-toke ning sawah kuwi ya. ngendi? iki dalan ngendi iki Tirta. Tirta Kowe iki takon sapa? Jare ning alas ra ono sapa-sapa, kowe takon sapa? aku tekon sik bau reksa kene Sing reksa Mbah Google. senes Kuwi swara apa to kak iki? Wong delok ngerti sauri.
Duh. Nimas aduh. Kowe nemu ninding kleru, Mas. Duh, Nimas aduh. Yai. Aduh. Tak aku yang delok ning ruruh-ruruh wae. Kaya Mbok yo ngene ngono jamurmu putih kok wedhus lho. oh. Aku kok apa wis putih. Oh. Gelem ya Yu. Megah. Wong iki duwe sabar duwe watese. Kok kasar. Kowe wis rasa apa-apa kowe iki garing ngrasake wae. Kur garek ngrasake. Ya. Megah. Nek kowe ora seneng aku, engko ora iku tak tutupane topeng. Tok rasake, tok tinggal dolanan HP ora apa-apa wis ya. Zaman biyen ki ora ana HP. Hah? Mangko gak. Wis kono lunga aku tak bali ya ta. Engko sikik leganono aku to Yu. Iku ngenteni nang kene iki wis ket mau lho. Lah kok malah ngomong ngono to. Lah ngel kowe kandhani. Mekon kepenak kowe kok. Ngerti ra? Menggeh. Ya olahraga. Nadyan sa Ngono kok jare arep naik gunung. Arep mendaki. biyen ki ora ana kata-kata mendaki. Munggah, Daki iki dangkal. munggah gunung nek biyen kuwi. Kadep nen kinar yo usapa Wes yo ta, kok yo ta. monggo ganduke bajut ki nang omah. Ya, Ora ana. lha apa? Wes to, Dok. Sedelo wae. Ora. Kuwi gawe legane ngajine lho. Lu mau wae kono to, Dok. Klapa Tuk. Yo, kowe nang kene mengijetan para wak. Kowe arep mlayu ngalor ketetekan gunung. Mlayu ngidul segara. Mlayu ngetan ana kali opak, mlayu ngulon kali praga. Kowe nang tengah sawah kene mlayu kok apa tak uyak, tak cekel. Para miyarsa, Ora KDRT iki jenenge. makatanmu pagelaran ketoprak Mataram. Dor. Mataram sepuh napa Mataram nem? Mataram nem. Pun nggih.
Nggih. apa nyuwun lagu meneh mboten? Sampun pun Wis kene iki Mas jane Keswan wis. nggih. Pun Nggih. asline sih pengen pentas nih gandeng ya. Alah bayamu yo alah. Gak aku tekan omah delok pijet aku. Alah kowe pijet sedela ya. Gak aku kudune iki nek pijeti nek Bojo. dipijeti iki kudune iki Bojoku tak pijeti kesel kapok. iki ilang. Ora mah tambah kesel. Ya ora apa-apa ya karang ya ngono kuwi ya. Wah. Nggih sampun nggih Pak Nggih. Dalan. Matur nuwun Mbak Ayu, Mas Keswan sampun kepareng ngregengaken pentas Nggih. wascal wonten ing dalu punika. Nggih, kula nggih matur nuwun, Pak Nggih. Dalang, bapak-bapak, ibu-ibu ingkang lenggah mirsani wonten ing lokasi utawi wonten ing channel YouTube streaming wonten lepate nyuwun pangapunten. Sami-sami menawi kondur ndherekaken sugeng kondur mugi rahayu dumugi dalemipun piyambak. Amin. Matur nuwun lajengaken, Pak. Nggih.